Mampus ya, mati jeneng aku. Iki sisan mati jeneng aku. Iki sisan mati jeneng aku. Oke bro, saiki aku main Mobile Legend, ora main PUBG. Main karo Om Kipli. Om Kipli iki wis ora main Mobile Legend, saiki renge master aku epic tapi ora legend. Oke, langsung aja cekidot. Tuh. Biasanya nek klasikan ngene iki menang, tapi begitu ngereng wah kebak wong AFK. Kebak wong AFK nonton pancen nembuh gitu. Oke. Aku nganggo carry, aku suwe banget orang nganggo carry. Om Kipling nganggo apa? Esmeralda. Yo, mantap Esmeralda. Wis to nganggo apa piye? Duh, ping pira? Eh, iya tenane wong kowe lagi ente tuku kok. Om Kipling nganggo Esmeralda. Oke, tarik trial card. Esmeralda ketoke iso nganggo, ketoke urung tau main Mobile Legend ora nonton YouTube mau ngerti-ngerti jiko hero main. Bar kabeh. Skin biasa atau skin gratis sebenarnya pengen tuku skin iki nah tapi saya lawan orang iso dituku iki event waktu terbatas ora event waktu terbatas iki yo larang ya piro 599 diamond yo paling 500 baik bro nang madang anjir kentut itu mabar kok kentut tok. Wah. Ready ta, Bos? Ready. Eh, wis nek kok namu ngopo kok swimmen? Wah. Sinyalmu kok elek to, Om? Nganggo apa ya, Om? Kartumu, Om? Excel Rush. Nganggo iki lho, Tletrong Cell. Tapi anak aku tetrek ning nggon aku sinyale jeblok. Klasik. Di. Iki videone suwe, tapi suwene mergo ngopo? Ngenteni Kipli lho, 50%. Ini dilokas AFK. Kang reconnect terus ya kan mau. Hai. Yang sinyalmu mbuh. Biyen jar ke wae arep dikone arep opo 4G lo jane ya 4G abal-abal iki mau ya ora sore mau kan gini paling gede tenunan aku sudah main warung. Ya ora lek kerasan ta piye yo. Lek bali kerja iki kesel tenan, Je. Aku ket mau ngermain karo Harit mesti aku farming. Diganggu ni mbek Harit. Harit iki koyo ngene lan. Aku wis stop. Wis banget ora ngerti. Nah hari itu goblok aku tuh nitiin cukup pak ngisor wah. Launch attack. Weh, gue diruyok tau bro. First blood. Mati jering aku. Mati weh. Tapi ya wong gue mati kasih kok. Urung mati tau gue. Lah. Nah iki musuhe regake meh nyolongi aku. Aku ya ora trimo wong babi dadi hakku kok ngopo. Ya wis panganan kowe lagi level 1 yo. Aman ket mau level 1. Wah, apa ae wis iki.
kamu lagi ungsum apa lur? Aku lagi ungsum pilek. Saiki aku di seblak pisan mati, aku mending mundur teratur. Rekol sik. Precision and strength. Mbak mana nih? Jadi itu kemana? Mana lagi selain di McD? Duh, ruyuk-ruyuk yang tengah aja nih dong apa ini? Kurang kalian. Oh, no Natalia nanti Natalia. Pripun om? Aku tak seminggir ngerti-ngerti Natalia jedul aku nih diarah. Natalia ngincer cok. Ini dia mati dening aku Natalia. Mampus. Mampus kok kene Rene yo. Do Rene yo. Yo do Rene. Hmm? Hmm? Nah, aku yo mundur wae yo ngopo wong. Recall dulu. Asah ding. Tak boleh recall ding aku farming. Kalau aku ini lak-lak-lak-lak gaya mulu ganti Telkomsel lu kartunya hiji bolor lu gue kalau lu hiji Telkomsel lu yang gemuk pasang baby ya baby orang kena di gue apa-apa baby yang di gue youtube-an orang kena di gue nonton porno kena waduh pahit kok musuh tak nih kena aku dulu ya wah ini dong apa ya dan ini Dona di wong iso-iso yang aku diluyok wong kayak men aku orang gak tak kayak map aku yo fokus karo nek ku farm di musuh we Natalia nek kene nanti Natalia mau kene nanti Natalia mau kebunnya yang dia cok waduh lali meneh mau kisir lagi notifikasi saya mau tak patah ini malah tak patah apa mati meneh main kok mau tak mati mau tak mati kok menghubungkan tanda ini ganti profesor bos weh siapa ini siapa ini siapa ini siapa ini aku ditendang mama mama bajigur pasan tak babiat Melayu cupu berapa nih kat wangi bro gitu turtle turtle bro aku dewe aku ya gemar ya kelenger aku kuat aku bro turtle bro rapok lah beda aku tahu hubunganmu rumit terus menghubungkan terus kita mau ngamu jadi mengkoyo tali yang asmoro bos menghubungkan terus ihan zone kita yuk koplo bos jadi mau mencolot nih tengah-tengah ini rene bos apa ngantoper sih bos ora apa-apa aku rai guys ngekill aku takan kita hancurkan tower jangan sampai kita kalah tower kalau diculik dan nyulik sopo komrene Sherno Margolayu mampus aku dengan tower
kan. Mampus gue. Wah, mati ya aku. Gue mati gasek aku ngene kok. Carane lek siji kok. Ku mana sih? Mana itu dulu. Ya, aku kan butuh mana. Pahit. Faster and faster. Turtle resurrecting soon. Wah, hancurnya petok tenan juga. Launch attack. Wah, aku. An enemy has been slain. Launch attack. Ini pahit ceritanya. Wah. An enemy has been Ayo. Balapan bab. Enggak ada. Pasti tur tenan kok. Ono sapa? Ono sapa? Musuh apa, Du? Sapa sing tekan culik ya? Cyber. Si cyber kon rene. Bukane ngase. Iki cyber rene. Wah, ono Natalia guys, sopo dicurik Natalia guys. Oke, din. Your team destroyed a turret. Di Natalia mong. Hilang kok dah. Ya, itu teman. No. Dai yo tak golek ora ketemu. Wah, ini internet aku gini. Mati jeneng aku. Wong loro mati kabeh. Oke, siap. Lah iki ana tekan siji kah sapa iki? Aku mlayu. Aduh. Iye, hantune jan rap. Pait. Ngono kok. Ndok aku wis. Intine sentek ra iso mlayu aku. Gigi aku ngekill papat, mati papat. Anfaedah bro. An enemy has been slain. Mamam dulu. Kasih buff dong. Mamam minion dulu. Your team destroyed a turret. Ayo hancurkan tower tengah bro. Hancurkan tower tengah bro. Ya kowe iki skill loromu iki tambah ono bene. Sing dikebaki skill loro sik kowe. Our turret is under attack. Killing spree. Lho ora ono monster-e kok tak Babati. Dhuwur kae lho. Wah. Cung opo ngono jane iki dunia main opo dunia farming trok. Nyolong gue, rene gue rawani. Rene. Di mau. Rawani rene kok. Hati-hati ya, no. Faster and faster. Pernah main kok mau tamati Hansun ini dan wah. Attack. Tenang ya, bos.
mati dening aku. Oh weh. Ora mungkin. Nang iki sik wae iki. Di kon rene. Di Natalia. Kagura, sikat, mampus kon. Di kon rene ndi tunggale? Ayo tengah sik dientekke. Wah, pait. Natalia rene, Natalia rene. Kunti kunta wae. Nah, kalah. Iki ono Natalia ning kene. Eh, sik brekon rene. Wah, mlayu e. Eh, rene. Sirno margolayu, ngedar mati dening aku. Neng kene ono anu e. Eh, tak ngentuk kene aku sik. Endi? Di Rene ora. Rene ora ndi musuhe kon Rene? Kon musuhe pe ora ono. Kono Natalia, Natalia ayo sikat. Ayo Natalia, mati ke. Wah, sopo ngekil? Pahit. Monsterku. Pangan, Je. Senengane. Wambu. Mangani monster musuh, mangani monster musuh. Ngapain? Entek ke monster tanggane senengane. Yo. Mangani monster tanggane. Yo, we musuhe aja keki. Musuhe aja keki ndi kon rene. Wah, iki nang kene, wah iki nang kene. Wah. Mangan minion ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, eh kon maju, kon maju. Rene kon maju. Wah, kuku mentale tempe. Eh, aku diculik. Wah, do mundar mundur mundar mundur. Wah. Lagi iki MM open bar terus. Meneh wong kancane ploto-ploto kabeh kok. Om Kipli ngekil piro Om Kipli? 4, Mas. Matine ping 4. Aduh. Aku ngekil 6 matine 5. Hei Natalia, babati. Nek skill muntek kowe iki mundur. Ya jenenge nek arek kalah ya mlayu to, mosok kalah maju terus ya mati. Apa kuwi aku balas dendam ro kuwi? Aku wis mau diculiki ro kuwi. Semune aku jane ora trimo. Wah. Mati dereng aku Sirno Margolayu mudar. Taline wah. Cek. Oh, aku ora ndek lipstel. Kudu tuku lipstel iki. Oh iya. Inggris petele. Enemy rampage. Mau iki dadi nuk tenan cah le. Ait. Wah iki tukang gawe wedang teko. Gayam miji. Lagi strike wedang. One skill. Lewat-lewat aja dodot lokan lakon aku lagi main game.
Kopo iki bakia. Oh, sikat. Sikat. Wah, aku disikat wong loro. Wah. Jane. Hobi men blut ning isor ya. Aku diincer langsung ya, yae ngerti nek aku bahaya. Yo. Kayak wedang yo. Lah wingi dadal ndek gelas orang dodolok nang gelas iki dodol apa. Pitu-pitu papat wah ramain iki wah. Ora sing 29 lah aku kuwi. Yo pinter iki. Ora apa-apa. Bukan pro gaming, bukan pro gaming. Yang penting bukan pro gaming. Yu teh panas yu. Awake meriang iki lho. Dete mung 50.000. Shut down. Natalia dipateni karo si Harit. Kapok wis. Natalia bayuan karo aku ora wani yo. Natalia rawani bayuan mbak aku eh. Wani ini mau nek karuan. One strike, one kill. Nih, kontrene, kontrene. Yuk, mah dong mundur kabeh itu nanti ki. Nanti bagia. Ayo bagia sikat ke bae. Kupong rande bolo. Weh mati weh san. Wah, aku tuh pas melayu banter nggak gunti. Selak saya ngarep nyaduk. Bagia, wih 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 wih. Habiskin, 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 habiskin. Wah, cukup tenan nih. Saya berhenti, ayo habiskin. Habiskin saya ber. Ojo nganti aku diculik. Ojo nganti aku diculik. Ojo nganti aku diculik. Nah, aku diculik boleh support. Ayo, habiskin Natalia. Mampus, mati jeneng aku. Iki sisan mati jeneng aku. Iki sisan mati jeneng aku. Wah. Wah. Ah, habiskan, habiskan. Dine ditunggale. Iki meh dimenangke ora? Sisan ke yo. Ono bakti ya. Menang. Mohon maaf, mohon maaf. Mau ngekill 10 ning matine ping 7. Asise 4 ya, ini bukan pro gaming ya, piye meneh. Oke, begitulah. Trial apa, Bos? Esmeralda ya. Trial Esmeralda Ghibli. Durung tanggo Esmeralda rek ae. Menang kuhir Esmeralda. Aku wis weranya Calgary. Balenya Calgary. Hero favoritku kan Bian Winning. Bian sempet top lokal cuman yo wis we ora main PUBG Mobile, PUBG Mobile, Mobile Legend ya. Begitulah. Oke. Okay.